Goleki kok. Goleki aku to tibake. Ternyata sik scroll TikTok ki konangan. Apa mur delok-delok tok. Mas. Sauri no. Dalem. Aku mau tumbas bakso. Enak apa ora? Enak. Sampean gak tak wae. Tarah yo medhit lho iki. Ngono jari sayang. Sampean tumbas dhewe. Moh, aku lho wis duwe pentol dhewe. Lah, asline surup. Mergo ketulungan peliter iki. Lawas lah nggae kono kok iso rumah saku. Lah saiki iki apa jenenge cah peliter iki mengandung apa? Mengurangi kejelekan, kehitaman, kembelagadusan, kejelitangan lho cah, segala macam penyakit ning wajah iki yo iki lho mari ning filter. Lah kok canggih men sing jenenge peliter kuwi. Mbok ora usah nganggo peliter ngono. Yo ben yo, yakin ki umpamane aku. Ki aku nggih filter ki nyang opo arep aku surup gerhana peteng dedet wisak. Ki yo nyang opo ngono lho tan setan kok iso ngurusi raine kancane bareng. Aku kan yo melok nyawang. Rene popi iki gawe filter karo aku kok iso rumah saku rene. Moh. Ora duwe ragat arep nggonmu. Ya. Mesti ngono kuwi lho, nang stadion dolanan HP terus mbudek iki nek dicelukino. Nyapa to, Mak? Sampe sapa to? Rendomu to? Dolanan game lho. Alah, mesti sang. Aku melu petukan rendomu. Petuk neng ndi? Ning sor, ning saning kolam pas aku mlaku-mlaku. Mbok takoni apa? Tak takoki nyapu mbek kene Mbak, aku ngono jare ngenteni Mas ngenteni raimu lho ya. Lho kok jalan ora nyandak rai ra iso. Terus aku kan penasaran, terus tak takoki, Mbak sana nyapa to kok seneng karo Mas Jike di bojo aku. Aku tapi anu Mbak, aku seneng Mas soal-soal wong ganteng. Rangkasan itu ganteng ya. Tara yo ganteng tenan lho. Yo kowe ganteng ya, makanya aku terus tenan. Wis nang ngono, temparan ngono ngenteni ning kono garing tenan ya. Lah yo. Yo sangune, Mak. Kene ya. Kene ning saku. Juga duwe ning guntas yang Asine nang ndi? kamarnya. Cukup dhewe ya. Yo ndang ngono aku udah senam lho. Kuwi celanamu mbok ganti ra iki. Delok to. Ngapel-ngapeli wong iso celana iso jebol kabeh ngono kuwi lho. Wong. Tara golek celana sing enek jendelane lho ben isis. Sampe ngono. Paling serapi. Yo. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Iya to digiat nih sak pol-pole. Losno, ojo sampai leren. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih wis enak-enake kuwi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Mbak, sepil barangnya, Cang. Sak menika barangku elek Mas, doble elek. Lah ngono sing dibahas celaki ijlik kae. Sampe nek tak sepilne barangku ya mesti mutah sak menika. Ayo, berarti yo elek tenan lho. Aduh, Dek, enak Mas. Enak kondi. Anja.
Mbak sepil mie. Jan nom-noman Rabondo iki. Rabondo piye lho? Lah rumah kamu ngomongi Rabondo. Bondo abab. Mosok pengen delok pentil ae kok lareng ngenteni wong TikTokan to. Lha kuwi nek wong wedok liwat yang dibuka kotane lak ketok pentile to. Ya mau sing tak karepne nggonmu. Nek gegetun tak spilno mie semut gelem. Moh apa ya ketok. Oh, yang kacang besar ini. So, bahaya we. Bahayane nggondi. Gak kuat kan delok mie-ku. Wong ra melok nyangga abot. Bentuke bengkong, melungker kayak jambu mente lho. Kuwi apik wis disile sedelit gungguan toli pelem mau mending. Bahaya we. Dadi bojomu sedina no untune langsung rompal kabeh. Lah piye lagi mie es gowang. Aja, urung wayahe. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol ya. Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngrameti ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kon duwe etole ta.